Alah, delok lah. Duk motor malah gede iki. Yo lah. Ayo. Emang gampang. Munggah. Oke bolo, nih mancing WKO lagi bolo. Dan kali ini kita mau kapal-kapalan sama Lek Kempor sana. Udah bersiap ya. Masih bersama. Pengruan. Iki kok bajong-bajongan ning waduk wis ora urusan pokoke. Tahu rasan-rasan. Tahu urusan. Ruwet to, lho kan ruwet kan ini. Mau ngimpi apa jan iki mau ya ra janten sok temu. Dilekek dijak prau-praunan wis genah engko ruwet iki engko. Ruwet. Iki pakai mangkat bolo. Terdampar. Coplok las-lasane go. Di situ aja kok ora lek. Ini tugel kipas. Gua makan mbok kowe iki lho. Kowe iki praumu kalah. Iki piye iki? Arep mangkat wis kok ngene iki. Yo, lho iki wis. Iso ning tengah waduk kok ngene lho. Tugel kipase iki utul. Durung tekan gone lho. Wis terombang-ambing di tengah waduk. Es mancing ning kene wae anu ya. Tenang lho. Mancing mania, mancing mania, disentek danga, joranku siap nembak, ayo budal ning tambak, pasukan menak senengane golek iwak, pokoke ojo lele, lemes longor efeke, pengin kumel. Oh, sampai spot bolo. Sampai lokasi. Akhirnya sampai spot. Sampah lambis. Oke tok no. 4 mau 6. Tuh. 8 put. Nah, ayo. Alah. Main tabrak. Alah. Oke, bolo, mari kita mencari spot bolo. Nah, ini saya dan Lek Kempor, Lek Windu nyepatnya ini di spot ngerapah. Ngerapah sing bagian ngendi, Lek? Paling ujung. Ini sudah dalam. Sik. Oke. Tuh, Lek Kempor dah setrek tadi Mas cewek tak syukur. Lagi nyemplungin langsung setrek bolo. Enggak pakai lama. 4 gemuk pada. Ya wis. Oke. Saya tak mencari spot dulu ya. Oke bolo, tetap pakai ini dulu, pakai jamuan sih. Ketibal fishing bolo. Cek keranjang kuning ya. Wis. Mancingnya karo bakul por. 5 trot. Ora kayak bonusan. Mancing. Salah meneh. Oh salah, wae rumaksa aku lho. Ya Allah. Kene dadi duit. Kene Banyu diadai dadi duit. kene iki karepe sambil menyelam ya glagepan, Lek. Ngono lho. Banyu barang. Sambil menyelam glagepan lho, mah tegekku katut rono. Jo ngasih. Pakai loro bolo, dalang. Dijak eneke wong yo ora entuk jatah. Ratu jatah, Lek. Ya. Uya, Lek Kempor. Ratu jatah. Ya. Sakno ta. Aku nang wong ora duwe kewuh nang aku. Wis. Ada apa-apa duwe. Iki aku anggere mancing karo kancaku mbok isin-isin terus to. Arepku ben kapok ya ora kapok-kapok lho. Iki dijak mancing lho kan. Lho aku rene wong ngejak lho mancing. Tuh. Alah. Walah. Langsung semene Lek Kempor. Alah, Yong.
Lelek windu. Ada lelek windu. Bajingan lonte. Ancuk. Wedhus strek pertama lho dlogok jaran. Wah, dancuk kancaku bahagia dlogok. Dus. Jindol. Seman lagi arep strek perdana lho. Tanjir. Aku susah. Wes wedhus. Aku susah ya, Bar. Iya. Gampang kok. Lega. Dancuk cah, tang nyari cah. Ketok motor. Sombong kengko coba. Ikan perdana piye? Iyalah. Ladu. Koncone loro wis cewek tok. Alah, delok neh. Duk ngawodar malah gede iki. Yo lah. Ayo. Emang gampang. Munggah. Ayo. Gampang. Iki kudu kena wae iki kena iki. Aman. Ora nggo suwe. Sorry lek wis, Bro. Ini gede mau ora apa niki ya lemu iki. Oh, 3 jari. Petane ari pas iki. Yo. Ditane sesuk. Sik. Oke. Ya ada lagi ra nggo suwe lho, padahal lagi cewet lho. Tak kira ki luwih kecil di sini kannya. tak kira luwih gede ngantek tak kiwa ra iso munggah. Ra iso mentas kok. Kan pertama biasanya kene iki tang nyari, papat lemu. Kan pertama lho kuwi. Oke. Ana tak tekong. Mancing ora nggo pemandu kok kon panen. Iya. Nganggo GPS lek windu. Ngecak GPS berarti. Ngerti nggon iwak wis larang. Lho jarene nek pakai demat lho. Wah, nyantol. Enek pakai demate jarene. Kene iki melayani segala golongan. Waramu lho, Pak. Lah aku mbok kira gelem nglayani sing sugih-sugih. Aku dari kowe wong ora duwe. Aku ki nggur manut kowe lho. Lah perkara kowe sugih kan aku yo ora ngerti. Ngasih. Duk, wah ra kena iki. Sle. Mancing ora jan. Sle. Iya. Kok nggon aku ora nyari lemu. Milih-milih alek. Ikan pun tuk, wah ora kena teke. No. Dia kaya keto iwak. Srinten kok gak ancah. Rinjing. Lah, jelep ngono ya, Lek. Rinjing mangane trek-trek. Langsung selep ngono lho. Ya ndek makan ngetrik-ngetrik gede ambles-amblese angil ngono lho. Kena iki. Wo. Gleleng. Wah, kerok gleleng. Wah, dampet yang gleleng. Oke. Cari lek kembang. Alah. Mene lek, iwake lek. Tekem. Cari lek. Pas gontang ke mata ora mungkin ucul lek. Ben seneng penumpangku dhewe wis seneng sing iki wis beda seneng meneh. Aku nek perlu lho spote tak tinggal. Ya. Aku tak golek spot liyane. Oke. Wong iki bahagia. Ayo sing tengen genti. Ternyata tak kena bangetan. Oh, njaluk dijerokke nek lek. Hak jerokke lagi kelemahan meneh. Asem. Punjul iki lek. Meneh, iwak meneh polo. Njaluk dijerokke meneh polo. Dinteni mangane alik tenan bareng jerokke maneh petes.
Alah. Rada ini barang. Ikan maunya di kedalaman. Yo kiwa genti. Tuk. Alah, ra kena. Ya Allah. Iki nutupi wae, nutupi kamera kowe iki. Lala, duk, alalala. Yo, wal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 a. Alalalala. Kandhane. Lek windu. Nang mriki wae kandhane ning pinggir yo. Pinggir jerone ngamak-ngamak ngene kok. Alah, ayo to. Alhamdulillah. 3 jari gemuk. Ikan di pinggir, tapi pinggirnya pun enggak dangkal bolo. Ini saya masih ngampul loh nih. Oh, padahal pinggirannya segit di sini. Ini saya udah enggak jajak. Oh, mangan lek. Duk, alah, cewet lek. Alah, lek. Yo. Kan makan pagi dan sore. Siang puasa. Duk, no. Alah. Semene gede nih. Srindinge ndelok jarane tenagane gede men. Srinding gak mene lho tenagane dlegek tak kira babon. Tak selentet teblek bokonge sik. Ajire tak kira lho babon. Serah apa. Masuk karamba. Yo daging kuwi. Alah, yo ngopo? Hah? Yo rak campur lek. Oh, maneh. Berarti bang neng los-losan ngantuk. Meni suwe iki duk. Alah nilale. Alah. Gemuk. Wah, iwak lanang idone ra jamake. Gemuk ikane. Oke. Ra pengen tenan, Lek. Tak entane tak petes suwi iki mau. Alah. Kagak piye to ki. Engko ngantuk lho Lek ning kono. Pangan meneh ae. Ngumbul, leteskan dengan cantik. Ayo tah. Ngelerang. Oke bolo, ini sudah sore juga udah badai bolo. Mulai badai. Kita pulang saja. Mancingnya sudah dulu. Alah. Iwak. Alah muncrat. Dulu iwak lemu. Alah lho. Raum iwak. Alah lemu tenan. Wis, ngono bolo.
Sepate mau ngerapa WKO karo lek windu lek kembar oke. Semoga kawan-kawan mancing semua terhibur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lain waktu di spot-spot berikutnya. Duk, guys. Mancingnya sudah dulu ya, Bro. Wis ya, Lek ya? Sel ya? Sel. Sel ya, Pak? Wis. Sel. Sel ya, Lek. Wen daerah Edgur Rapa. Banger, godang. Kowe nyeluk iki lho. GPS sih, Pak. Site. Rong nyari nang. Kuwi lek kempar Pak, segenah wae terkenggoni Pak. Gon liwak Pak tok kok. Omah. Lah, gak lek ngono Pak. Lek windu yo panen yo.